Suara angin sing ngeridu hati. Oh, banyu langit. Oh, tepuk tangan buat Pak Pri. Ngelengake sliramu sing tak tresnani. Pengen nangis ngetone ning pipi. Suara weruh senajan ana ngimpi. Dadaku tambah ana rasa kangen ning atiku. Iya, monggo tangan untuk di atas. Monggo kotak amal keliling lagi. Tangan di atas Mbah Lurah, yuk semangat di Jabatan Gunung. Angin sing ngeridu hati. Ngelengake sliramu sing tak tresnani. Pengen nangis ngetoke ning pipi. Suara weruh senajan ana ngimpi. Suatu kekompakan yang sangat luar biasa. Kados Kecamatan Munut. Banyu langit sing ana dhuwur kayangan. Terpadu gede kelingan mendunge udan. Tersono atine wong sing asmaran. Yo janji semrene tanah kelingan ademe. Gunung Merapi Porto melu krungu suaramu ngomong ki apa. Ademe Gunung Merapi Porto ning langgan Wonosari Yogyakarta. Ya, masih bersama Bapak Supriyono, juga Kades Kecamatan Munut. Ikut andil berpartisipasi dalam bersih Desa Pandansari Kecamatan Munut Kabupaten Tulungagung. Ocon, ocon. Ada Mbah Sumberingin Kidul, ada Mbah Kajangan, ada Mbah Sumberjo Kulon, ada Mbah Sumberingin Kulon, ada Mbah Gilang, Mbah Purworejo. Ini Mbah Sumberingin Wetan, Mbah Taji, ada Mbah Wadil dari kalangan Mbah Romasan, Mbah Basiran, Mbah Lisono, Mbah Pulo Tondo, Mbah Pulo Sari, Bapak Kairudin juga rawuh. Ada juga Nyai Demang, Samir, Mbah Sawali. Yogyakarta.
Jote kok ya rasa. Aja mlumpukno to didum. Luk rada ngalor, Luk. Kuwi Mbah Bringin kulon ya dingengei. Yute ndak boleh geser dari Mbah Sanjun Sidoarjo. Nduk wi pajuan kene nduk nggawani kotak amal ya. Nek wong wedok mestine bral biasane. Menunggu, sae menunggu. Nggih. Mbah Pulu Tondo kok nyisih karo sinden, Mbah? Biasane lah. Nah, yo ngono lho. Nang tengah sik Mbah Gilang. Luki rada kidul, cedak Pak Pri. Terus Mbah Gilang sandinge Luki. Sik nah ngono. Lah kowe iki loro ngono lho, Mbah. Iki sing ketok ngalim Pulu Tondo nyisih. Enek bojone soalé. Lah nek bojone kae ya nyedek-nyedek kok, Mbak. Apa karo ibuke? Wonten niki wau. Les Lorjo bebas ora nek sing cemburu. Layak. Mbah Pulu Tondo kok. Mbah Pulu Tondo ngersakaken ikan dalam kolam nembak. Lek Pulu Tondo iso ditapuk parut iki. Ikan dalam kolam Mas Depi. Dalam napa? Mbah kali wungu, Mbah. Nggih. Judulnya Kuda Putih. Oh, kuda putih. Ikan dalam kolam. Pak Pri napa panjenengan to Pak Pulu Tondo? Oh Pak Pri, monggo. Sing paling anteng Mbah Basiran iki pancene. Anteng dhewe jenengan. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Tepuk Saben kaca bila mata tertuju pada gadis pendiam. Asik. Ayo pakai. Tak sama menggoda darah lincah. Ngono lho Jun. Ngono ya? Oke. Asik. dereng, Pak, dereng. Jangan Asik. Janganlah diganggu, biarkan saja. Monggo, Mbak. Senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Asik. Ya salam. Melihat ikan di dalam kolam. Sebening kaca, bila mata tertuju pada gadis setia, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan dulu, janganlah diganggu.
saja. biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Biasalah. Ya salah. Wilujeng dalu Mbak Gajah Mbak Purworejo. Tenangkan dulu airnya, boleh kaca. Bila mentar tertuju pada gadis berdiam, caranya tak sama menggoda daya indah. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja. Biar duduk dan